Nuwun para sutresna sandiwara basa Jawi. Sugeng pepanggihan kalian kita para siswa-siswi kelas 9 saking SMP Negeri Setunggal Sluring. Sakmangke keparenga kita ngaturaken lampahan wong Jawa ilang Jawane. Anggetanipun kelompok gangsal saking kelas 9 kanthi sutradara dening Natasha Widya Fajratri, efek musik lan mixing dening Natasha Widya Fajratri. Sandiwara radio menika dipun damel kagem njangkepi gladhen pasinaonan basa Jawi. Ulangan drama modern ingkang kaampu dening Miss Veronica Firdaus. Sugeng midhangetaken. Saatnya istirahat. It's time to have break. Rek, rungokno dhisik. Tugase Miss iki kudu dadi apik tenan. Sandiwara radio durasine kudu 15 menit. Temane basa Jawa jaman saiki. Alah 15 menit ngomong Jawa, sing ngrungokne bosen man. Paling-paling ngrungokne semenit wis keturuan. Mending gawe konten TikTok wae lah. Joget-joget luwih hits, luwih viral. Viral dengkulmu. Awakmu ki anggar ana tugas mesti gampang nih. Golek gampange wae. Iki tugas akhir kelas 9 lho, Vin. Aja kakean pola lan kakean alasan. Bener jare Vin, ora kabeh sing viral kuwi migunani. Sinau basa Jawa kuwi dudu perkara kuno, nanging perkara identitas. Lah emang bener toh, zaman saiki sapa sing ra izin nganggo bahasa Dharma. Wis ora jaman. Aku wae izin nek kon ngomong nganggo ngarepe kamera. Kok mbah-mbah ngiring bebek. Ora usah isin, Vin. Basa krama kuwi seni, basa sing halus. Yen awakmu gelem jajal, awakmu bakal ngerasa luwih sopan lan diajeni wong liya. Isin kuwi awakmu ora munggah kelas mergo biji basa Jawamu abang kabeh, Vin. Wong Jawa kok ora ngerti tata krama. Wis, aja tukaran ning kantin. Pokoke sore iki kabeh kudu kumpul ning omahe Fanya. Gavin, awakmu kudu teko. Aja mbolos maneh utawa alasan ban motormu kempos. Iya, tenang wae. Angger ana cemilan sing enak, aku teko paling dhisik. Nanging aja ngarepne aku dadi bintang film drama ya. Wis ta, Vin, dijajal dhisik. Sapa ngerti awakmu jebule duwe bakat dadi dalang. Balang kerupuk.
Vin, saiki bagianmu maca naskah iki. Ayo dijajal. Bapak, napa panjenengan sampun dahar? Sedela rasa iki musuh Jogja. Gimana mampus awakmu? Gavin, HP-nya jalan dhisik. Awakmu ki niat nggarap tugas apa niat dadi beban kelompok? Awak dhewe kabeh wis serius, awakmu malah asik dhewe. Duh, apa sih C? Santai wae lah, bahasa Jawa itu bahasa ribet. Gak wae sih nek dienggo cah gaul kayak aku. Kenapa gak pakai bahasa Indonesia wae? Luwih praktis, luwih gaul, kabeh wong yang mudeng. Iki sandiwara basa Jawa, Vin. Judule wae wis jelas. Yen nganggo basa Indonesia ya jenenge dudu wong Jawa ilang Jawane. Vin, basa kuwi nggambarake bangsa. Yen awakmu isin karo basamu dhewe, berarti awakmu isin karo asal usulmu. Basa Indonesia pancen penting. Nanging basa Jawa kuwi oyote awake dhewe. Vin, aku wae sing wis biasa basa Jawa sedina-dina isih gelem sinau krama alus senajan kaku. Awakmu kok malah nyepeleke banget? Ya mergo awakmu ora duwe gaya kan. Cah kerang kuwi ngomong nggo bahasa sing modern, dudu bahasa sing dienggo ning pasar utawa ning ketoprak. Masa ade sing ngisi nom wis kasebut desa. Justru awakmu sing kliru, Vin. Wong sing bisa basa Roma alus kuwi tandane wong sing cerdas lan duwe kontrol diri sing apik. Iku lagi jenenge keren. Oh alah, dadi miturutmu ngomong kromo kuwi ora keren. Awakmu kuwi mung kudu sinau wae. Aja kakean alasan, gengsi. Duh, kesel cah. Nanging emang ora level. Ayo wis, ndarang bumi wae. Aku wis luwe iki. Gavin, rungokno ya. Awakmu ngomong basa Jawa iku kuno. Awakmu ngomong krama iku gawe isin. Kaca ngendi kaca? Deloken raimu kuwi. Raimu kuwi rupa-rupa wong Jawa. Lare asli Banyuwangi. Awakmu mangan sego, dudu mangan pizza saben dina. Ya tapi kan ade kudu melu jaman sih. Aja ndeso, gak usah sok suci lah. Awak dhewe wae sampeyan dina gawe konten nganggo lagu Inggris. Lagu Inggris ya lagu Inggris. Nanging aku isih ngerti enggon. Aku ora nate ngenyek basaku dhewe. Awakmu kuwi beda, Vin. Sing desa iku wong sing isin karo asal usule dhewe. Awakmu ero ora? Nang luar negeri, basa Jawa iku disinaoni nang universitas gede. Lah awakmu sing lahir ning kene, gede nang kene, sekolah nang Turing, malah ngenyek basamu dhewe. Kuwi jenenge ora gaul, nanging ngisin-ngisini. Aku setuju karo Zia. Seneng lagu Inggris ora teges lali basa Jawa. Sing desa iku dudu basane, nanging pikiranmu sing anggap budaya dhewe luwih cendhek tinimbang budayane wong liya. Gavin, yen pancen awakmu omah lan isin dadi wong Jawa, metu wae saka kelompok iki. Kita ora butuh wong sing nyepelekake identitase dhewe. Tenan Vin, aja dadi kacang lali lan jarane. Yen awakmu ora gelem ngajeni budayamu dhewe, sapa maneh sing ngarep ngajeni? Alah, wis ta Ci.
ora sosok ceramah kayak guru agama. Paling simbahku ya ora bakal mudeng aku latihan opo ora. Sing penting aku bangga dadi putune sing paling keren lan modern. Keren jaremu Vin. Wingi aku mampir nang omahmu ngeterake naskah iki mergo awakmu bolos. Aku ketemu simbahmu nang emeren omah. Terus paling simbah yo mung takon awakmu sapa. Paling goleki aku sing lagi dolan. Aku ya ana nang kono wingi, Vin. Simbahmu cerita akeh banget karo mripat sing ketok seneng. Jarene, Duk, matur nuwun ya wis dadi koncone Gavin. Bocah iku saiki wis malih, wis gelem sinau basa krama. Aku seneng banget. Besok yen aku wis ora ana, isih ana sing bisa nerusake basa lan ndongakane aku nganggo cara sing bener. Simbahmu ngomong ngono, Vin. Simbahmu bangga banget karo awakmu, Vin. Simbah ngomong ngono tenan, awakmu ora mung gawe-gawe cerita supaya aku gelem latihan ta. Nggo apa aku ngapusi? Simbahmu wis nyiapake klambi batik sing paling apik. Jarene arep dinggo ndelok videomu yen wis dadi. Awakmu tega gawe simbahmu kecewa mergo awakmu luwih milih dadi cah kutha gadungan sing lali asale. Duh, aku pancen bocah dulu. Aku mung mikir keren-keren lan gengsi ning ngarepe kanca-kanca. Nanging aku malah gawe kecewa wong sing paling sayang karo aku. Sepurane ya rek, Ci. Sepurane aku wis kebacut nimbakne omonganmu. Wis ora apa-apa, Vin. Sing penting awakmu saiki wis sadar. Ayo saiki latihan maneh sing tenanan. Awake dhewe kabeh bakal ngewangi awakmu. Sip, ayo mulai rekaman terakhir iki. 1, 2, 3. Matur nuwun kanca-kanca wis gelem sabar ngandani lan nuntun aku. Isun janji bakal jaga basa lan budaya iki supaya ora ilang di pangan jaman. Para sutresna sandiwara basa Jawi, mekaten pasugatan sandiwara asesirah wong Jawa lan Jawane. Saking kita para siswa-siswi kelas 9 saking SMP Negeri Tunggal Sluring, anggetanipun kelompok gangsal saking kelas 9 kanthi sutradara dening Natasha Widya Fajratri, efek musik lan mixing dening Natasha Widya Fajratri. Miwah para paraga Arka Arjuna Setiawan, Reno Arya Bismadanindra, Kaisa Wistia Suci, Fanya Adin Zalfa Hermala, Zea Sita Rahmawati, Gavin Revan Andika Prayogi. Matur nembah nuwun awit kawigatosan panjenengan. Mugi tansah kersa midhangetaken sandiwara basa Jawi. Mugi kanthi wontenipun sandiwara menika saged murakati pangati lan dados panglipur manahipun para sutresna sandiwara basa Jawi. Wekasanipun atur kanthi asesanti